Căng kỳ nị tò kula kile minggir-minggir bareng iku isane lelakuning sekar dandang kula turu niki kula pekiwuh Mas Pur. Lah pepundenku Pak Diarjo ngusungi kursi malah kula bengak-bengok ning kene. Binarong heng swara rumeng rara hamilang ngoni wiramane lancar mungkin Arya Gajol pepadete tetan huncat wasci naku cakepane nora cicer langgam wuyung kapia
pirsa. Oh,